Boro dok ini aku wis gak enak iki, kok gak enak. Gak enak kok perkara apa? Terus saya masa mikir. Mikir apa mana kau? Mikir apa? Kau mikir apa meneh? Jenenge boro dok lah kada bojo to. Iya. Lah kok iso sampe glanak gak kon bulet dok ini. Oh, kacuri. Ya kacuri, kenyataan. Aja ngono, Mit. Aku gak ngono Barado, iki temenan. Aku iki ngarani liwon yo ora dasari. Ala-ala liwon kan biar-biar lu terkenal. Apa? Ah, main do balon panggang, karena temanden, celu. Ala wong karena semati. Main betrian. Celu ala wong krian. Bingan anak Amerika aku karena orang negro sakno me nek kon iku nurid goyah kok nunggu gak cocok lho gak cocok apa nih aku mau ngurung anak berada matur suwun ya Allah perkara awakmu aku iso duwe anak sampe nek galakmu cengeceh oh tapi nek rondo gak iso duwe anak ngono lho jelas e rondo duwe anak tak bebet ta padha gak glodok iku apa anak bojone anaknya pake ngecep nih meking itu lah gedang klotok kok itu menungso ya meking kan rodo sih kok apa? Anak-anak ini kosek tuh gedek tuh anak meking masa barang jadi berdiri kosok sabar lo kosoknya gak lalu nih gak kena terus salah kon gak usah direnang ngomong ala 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 meme ya saya tak lumayan berikor semono apa dari kalau semono pokok buka ya apa aku suruh ceritane video yang mau dilanda ini warna ini apa ini gue main kartu kabur garo ya kabur garo itu temenan iki bien tau tak kei galan ya Rikono samono podo kadue ini aku kadue anak iki kadue anak ya jelas nek kan kadue anak iki kadue anak berarti kepengin anak kan iya jelas wong anak kadue anak kok wedok kadue anak kepengin anak yo ngono-ngono iku ah kepengin wah kaya apa ngono-ngono iki aku iki ngrungokno omongane wong liwat-liwat dalan apa lho mumpung karo wong buka apa ati? Eh. Wis salah kok. Nah, masalah ngaku wae tawon ngaku wae gak apa-apa lho. Syukur kon loro. Syukur kon dhewe sing loro. Kon dhewe sing kena rawe kon iki. Apa perlu diomongno pati iki kok ngono yo ngomongno. Padha gak duwe ne. Ngene lho Dik yo. Sampeyan ojo duweni penemu elek aparane aku karo Pak Dik. Mas Yota aku rondo di, aku berani anak kok mergo aku tuh mindak sedeng kalau orang mergo aku gak dibujuk gak di keliru sampe nak di penemu si koyong ngono dan terus kau iso? Ini aku sak bendino ngersulo di kalau liwan didodono papan panggungan punden tak kan itu? Kuboy kuboy nak kono aku nunggu pun lagu mau iku nak sing bau reksa di memet jenenge kaki buta ijo kondone wong iku sapa sing gelem duweni kekarepan teko nang kono kanthi ikhlas sing ati akeh kasembadane tegese akeh keturutan timbang ora ati lak ngono sih wong bandro juru kuncine sapa tutup wong liya sapa biyen dagelan biyen ya kan sepi kada juru kunci kan kamu dia selamat kakonono itu temen nantai bu iya dek nak kono aku meminta lumantaran kaki buto ijo terus kersane sing gawe urip dek nek sing gawe urip ngersano apa sing jarine gak iso mesti kelakon nek sing gawe urip sing ngersano iya terus warungmu kelala aku ki mangke sampe nang buta ijo kemang ike tukalan nek kalan aku nemu timun mas
Kulingi kaki buta ijo mata eling-eling, nemu apa enak tengah dalan. Bawon mule. Karena iki mang met, yo karo kipon iki. Aku teng kuluwe kipon uga. Saking elak ya. Bareng temu disigang tak pandeng. Ora jaban bayi cilik tanpa kakek nomor tipe tak roh tak bawa mule. Saking senengnya hatiku dek tak rambut nganti kawujudan sak mulut gede nih ya temun masingku lara iku cocok temun? Iya gak cocok keteng sampean? Karena aku sih dek umpamanya kawanku atau gak lorok sih men baru kamu sambil buking dulu ya apa? Lorok domo milih lo bukuknya wak saking kaget anak bayi, jabang bayi kok dijeluk temun dulu temen ini metas kok gorok, harus sampe gak dik gak ada sih, gak ada yang terusak no pun prayakun, gak di met berarti jabang bayi mau tutup temun mulanya aku menjenengi anak tak jenengi temun untuk masku ya, kok riwayat iku mang riwayat itu tutup temun iku mang ya masya Allah karno wah sepurane wah sepurane Joko ke kau Nesa. Met. Nih. Joy di met kamu tani cinta kan gak kawanku. Iyo, tak kayak lu bukain pedung soi. Nen belok ayu nih yuk, kayak kayak lu berdaru. Cocok ambet timun mas mas kelak yo. Api sedia. Mulane iku mona aku sak berita sak tembung iku nek kelingan janji ku dikala semono karo kakiku. Aku koyo-koyo gak kuat urip maneh timbang anak iki tak karo aku. Yo aja aja ngono yo. Wis keturutan doyana ayune koyo ngene, saiki pengen ngomong koyo ngono. Ayo, penuh gak delok. Saman jare ne ben kepengin duwe anak sama saman belani nang guwa saiki duwe anak kok kok ngono. Yo iso. Totok ndi nak? Boleh nang ndi? Oke dewe, Dok. Hah? Oke dewe. Ayo wong. Boleh nang ana. Nanti. Nang ngono pinggir pasar. Wan. Ayo ni ayo, klakson yang pedot. Aku sudah dulu. Gaya bahasanya panjang sekali. Yo, Pak Ustaz kemulitan jelak kak bebek itu lebih baik yuk yuk mau sedih yuk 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 yuk
Ya, ini enak yo.
kong kaya wani-wani berdua buka-buka mengharapkan kita bantuan ini kebasan setan gak doyan duit gak doyan balas mati kambek untuk mati cium setan kekayaan untuk kekayaan itu tanpa daging kambek sebuah mohon apa aku nyemangatnya anak. Tak turuti kabeh penjaluanmu.
Neng, inani kuis titi wanjini. Jelas, anakmu wis lumekaning gede. Wis cocok lagi. Tanda kalau mangsaning foto itu. Neng gini kok nganti orang omah ini. Orang dong. Aku dewa yang orang lagi. Pakai tapi tak boleh nanti nanti. Oh, tak nututi, dia orang.